Tamput. Kurang ajar. Maju. Wah, iki duduk patung iki. Iso apa iki? Kurang ajar. Kowe patung apa duduk, woi? Nah, iki konangan, madhepe wis beda maneh. Konangan kon, kapok kon, kapok kon, kapok kon. Apa mau sini ngadi kita ke sana? Sik ngeyel layar macak dadi patung kowe. Hei. Anda kono tiwa. Kuli. この姿勢は辛いだろう。覚えてないよ、足俺。